صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa amma sifatul arsi utai anapun sifatnya aras. Aras itu kayak apa? Ciri-cirinya atau bahannya apa? Bentuknya kayak apa? Besarnya berapa? Ini sifatnya aras. Yang menyangga kemarin sudah disebut malaikat hamalatul arsi yang jumlahnya 4, nanti di akhirat 8. Nah, hamalatul arsi ini bentuknya apa? Makhluk malaikat hamalatul arsi itu bentuknya kayak apa? Bentuknya seperti sapi. Bentuknya sapi jantan dengan ukuran besarnya kaki sampai lutut, perjalanan burung yang cepat selama 70 tahun masih rotus samina aman. Dari kaki sampai lutut sampai badan, dan panjangnya badan. Ini supaya diperkirakan sendiri kira-kira berapa. Nah, lutut sampai kaki sampai lutut sudah apa? Kuku kaki sampai lutut panjangnya nggak keukur, kan bayangan akal pikiran manusia sudah nggak nyambung. Malaikat kan jisimnya halus, jadi dia lebih kuat. Sekalipun membutuhkan tempat, bukan tempat ruangan yang ditempati oleh jisim kasar seperti manusia jisim kasar. Dalam sifatnya aras yang disangga oleh malaikat 4 itu, iku fakilah mongko ketika kenapa sing kila inau tambah setune aras iku jawharatun suco. Suco itu benda yang anti karat, bersih ya, jawharah ya, artinya yang terdiri dari bagian-bagian mulai dari yang kecil sampai besar, atom, molekul, kemudian benda di jawharah itu namanya hadrohu kang hiju. Jadi suatu benda anti karat yang berwarna hijau, bahwa utawi aras ikumin amdomil makhlukoti setengah saking luwih agumi piro-piro makhluk terbesar ya aras itu. Apane sing luwih agung? Kholqot kedadiani. Apane kholqot kedadiani? Makhluk yang terbesar wujudnya ini. Wa yuksah lantin sadangi opo aras muliatin sadangi kula yaumi ing dalem saben-saben dina den sadangi alfa launin ing 1000 werna minaturi saking cahaya. Jadi bahannya itu anti karat. Setiap satu hari berganti warna 1000 warna. Layar tadi okang orang kuoso omongnya orang kuoso ayam duro ing nyentoni nyali ilaihi maring aras soko sing orang kuoso kholkun makhluk siji min kholkillahi saking makhluk Gusti Allah ta'ala alim wabihur soko Gusti Allah. Melihat warna cahaya aras ini yang 1000 kali berganti setiap satu hari, 1000 kali warna. Gak ada satupun yang mampu melihat madeng melihat ini, gak ada yang mampu. Saking tajamnya warna cahaya, wal asya'u utawi pira-pira perkara duluha yo sekabehane asya
fil arsy ing dalam aras iku kahalakotin kaya dene kolongan cilik di falatin ing dalam oro di falatin ing dalam oro itu tempat yang sangat luas, stadium lebih luas lagi. Oro ini lewat lewat berada batas kanan kiri. Batasnya batasan panjangnya, saking lebarnya namanya oro. Nah semua makhluk al-asya itu semuanya, langit bumi seisinya, ya langit 7 bumi 7, ini semua jenis asya diletakkan di aras fil arsi seperti kolongan kecil di tengah oro. Nah, oro itu arasnya, kolongan kecilnya ini semua makhluk lain diletakkan di aras. Gak terukur, Pak. Pikiran manusia pun ya gak bisa bayangkan. Saking besarnya aras ini, gak berbayang. Otak dan akal pikiran manusia ini gak kuat untuk membayangkan ini, sudah gak bisa. Wakilalah ketika kenapa sekilah innal arsata masatune arasiku kiblatu ahli samai kiblati ahli langit kama anal ka'bah kaya masatune ka'bah iku kiblatu ahli al-ardi kiblati ahli bumi. Yang kedua ini muskil dikandung dihubungkan dengan fil yang kedua yang pertama. Ya, minhum laniku setengah syakir malaikat hakuna utai malaikat kangkung bengi ono ing dua temani aras kala ngendika sapa waktu benungu nabi Syekh Wahab bin Munafi ngendika anna haulal arsi ing ngendika anna haulal arsi sama setune iku ono ing dua temani aras Samina ono 70 Alfani alfa sopin ewuni barisan. Mengelilingi aras sebesar itu tadi dikelilingi 70.000 baris. Samina alfi sopin ono 70.000 baris. 70.000 baris minal malaikati saking para malaikat sopun kholfa sopin utawi barisan siji iku kholfa sopin ana ing burine barisan kang weneh 70.000 baris ini sab lapis depan belakang terus yang tuguna podo bengi sapa hambun samina alfa sopin malaikat bengi bil arsi ana ing aras yang balu haulai wa yang balu haulai yang balu macem sapa haulai samudayani malaikat layak balulan madhep sapa haulai samudayane malaikat kang weneh. Artinya muternya itu selalu lawan arah di depan. Yang balu ini satu baris muter, belakangnya ini muter dengan arah yang berlawanan terus gitu. Nah, ida sabana mengari kakalani macet ketemu sapa baduhum setengah malaikat macet bakal setengah kamene halala mongko maca la ilaha illallah sapa haulai samudayane malaikat kang macet bakal karo lan maca takbir sapa haulai samudayane malaikat kang wene jadi la ilaha illallah Allahu akbar. Yang satu garis Allahu Akbar, yang satu garis yang lawan arah itu la ilaha illallah, semua sampai 70.000 lapis.
wa miwaraihi lan iku saking gurine malaikat hafud gurine sabina alfa sofi di belakang 70.000 garis sapuna utawi 70 apane alfa sofi ewuni barisan. Sedangkan besarnya aras gak terbayang, masih dikelilingi 70.000 ditambah 70.000 ke belakang terus. Semakin gak muat pikiran kita, gak muat. Sapuna alfa sofit kiyamu aidihim ila anakihim kiyamu aidihim ila anakihim kiyamun matani kiyamun kapodo nadek kabeh kiyamun kapodo nadek kabeh semua berdiri yang 70.000 baris 70.000 baris berdiri aidihim wadi'ina laha ala awatikihim aidihim ila anakihim aidihim utawi pira-pira tangani samuna alfi sofin iku ila anakihim maring pira-pira bumuni samuna alfi sofin tangannya diletakkan di leher wadi'ina alipodo nyelehaken kabeh toko samuna alfi sofin nyelehaken ala awat laha maring aidi diselehaken ala awatikihim ingatasi piro-piro budai samuna alfi sofin. Jadi tangannya itu saling terkait, tangannya 70.000 baris malaikat, tangannya dihubungkan di atas kuda nempel di leher. Fa'idha sami umoko alikalane podo krumu soko samuna alfi sofin krumu takbiro ulaika ing takbiri samudayani hafud samudayani malaikat yang muter lawan arah tadi 70.000 baris takbiri samudayani hafud yang jumlahnya samina alfi sofin wa tahlilahu lan krumu sapa sapuna alfi sofin ing tahlili la ilaha illallah sabina alfi sofin rofa'u moko banteraken sapa sapuna alfi sofin iyabun tadi banteraken aswatahum ing pira-pira suarane sapuna alfi sofin. Faqalu moko padha ngucap sapa sapuna alfi sofin ngucap subhanakallahumma wa bihamdika ma a'zamaka wa ahlamaka antallahu la ilaha ghairuka antal akbar wal khalqu kulluhum la raji'una. Itu ucapan malaikat ketika mendengar suaranya malaikat yang 70.000 baris. Irrofa'um aswatahum wa'alu subhanaka maha nuca'akan kula ing Tuhan Allahumma tutup Allah wa bihamdika lan kelawan puji ing Tuhan ma bu apa suwiji-wiji iku maka ma utawi bu apa suwiji-wiji iku maka kegungakan apa mabur ing Tuhan alangkah agungnya engkau jika tajuk alangkah agungnya engkau wa ahlamaka lan bur apa suwiji-wiji iku aris saged apa ma ing panjenengan angkatai panjenengan iku Allah Gusti Allah la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud ghairuka sak lintutuan
anta utawi Tuhan iku al-akbaru dat kanggo aku wal khalqu utai makhluk kuluhum yo sekabane khalqu iku laku laka datang Tuhan iku wal khalqu utai makhluk kuluhum yo sekabane makhluk laka datang Tuhan iku rajiuna makhluk kang padha bali sedaya wami warohi haulani lan iku saking buri samudayane sapuna alfi sofit belakangnya 70.000 baris yang diam hanya membaca mengimbangi suara tahlil dan takbirnya hamd yaitu dengan tasbih subhanakallahumma di belakangnya lagi wami waroi haula ilan iku saking burine samudayane sapuna alfi sofit di atau alfi sofit utawi 100.000 baris 100.000 baris minal malaikat saking para malaikat waktu ungkap kodo nyelehaken sapa di atau alfi sofit nyelehaken al-yumna ing tangan tengen dan selakan alal yusro tepukkan ing atas tangan kiwa laisa ora ono kuminhum saking ami atu alfisofin sapa sing ora ono mal ahadum malaikat siji ila angin nek ono yusabihu maca tasbih sapa ahad di tasbihin kelawan tasbih la yusabihu kang ora maca tasbih ing tasbihin sapa al-akharu malaikat kang weneh. Jadi tasbihnya berbeda-beda kalimatnya. Terus kalimat bahasanya apa lah ini? Bukan bahasa Jawa, bahasa ini tidak hanya Jawa, tidak hanya Indonesia, tidak hanya Inggris, Arab. Bahkan tidak bisa dihitung bahasa ini. Jadi bahasanya malaikat yang jumlahnya berapa ribu itu sudah tidak kehitung. Barisannya ada 100.000 baris. Dengan ukuran lingkarannya ini arahnya sudah nggak terbayangkan. Di belakang 140 baris, di belakangnya ini terdapat lagi 100.000 baris. Yang 140 kan 70.000 ya, 70.000 ditambah 70.000 ditambah lagi 100.000 140.000 belakangnya lagi 100.000. Yang 100.000 ini baca tasbih dengan tasbih yang berbeda-beda. Tidak sama karena antara satu malaikat dengan malaikat yang lain. Utawi paguna baina janahai ahadihim kang tetep ing dalam antarané serwiwi lorone salah sijine ni atau alfisofit iku masiratu samani mi anti amin lakon lakon 800 tahun lakon 800 tahun antara sayap satu dengan sayap yang lain sayap kanan dan kiri maksudnya antara dua sayap tempat antara dua sayap sayapnya salah satu dari malaikat yang 100.000 baris perjalanan 100 tahun nah kan tidak kebayang wamal taibat benar baina sakmatai uduni ahadi kang tetap di dalam antara gaji luruni mungkin salah sijini mi atu alfisofin ikut ila adimihi tumoko maring budai ahad iku arbaumi ati ami lakon 400 tahun antara daun telinga gedok itu yang dipasang anting-anting di lubang kalau manusia maksudnya sampai kuda jaraknya 400 tahun perjalanan 400 tahun waktu jabalan gawe aling-aling sopallah Allah gawe aling-aling anil malaikat saking para malaikat ala di haulal arsi tetap ono ing kiwa temening aras dengan belakangnya itu ditutup
ada tutupnya, dibuat tutup oleh Gusti Allah, dan aling-alingi, dan gawe aling-aling bisa mina kelawan 70 apane dijabat aling-alingi. Bahannya apa? Dindingnya minurin cahaya. Bahannya bukan tembok, bukan apa ini baja, apa minurin. Tapi 70.000 aling-aling minurin saking cahaya. Wasa minalan dan deklan gawe aling-aling sapa Gusti Allah saking malaikat kang ana ing kiwa tengene ngaras kelawan 70 apane kijabran aling-alinge 70 aling-aling min zulmatin saking peteng. Wasa minalan gawe aling-aling sapa Gusti Allah ing saking malaikat kang ana ing kiwa tengene ngaras kelawan 70 apane kijaban aling-alinge 70 aling-aling min burin saking itek abyado kang putih wasamina lan gawe aling-aling sapa Gusti Allah saking malaikat kang ana ing kiwa tengene ngaras kelawan 70 apane kijaban aling-alinge 70 aling-aling min yakutin saking mutiara ko inten ahmaro kang abang wasyamina lan gawe aling-aling sapa Gusti Allah ing saking para malaikat kang ana ing kiwa tengene ngaras kelawan 70 apane dijabat aling-alinge 70 aling-aling min jabar judin saking jabar jud abdoro kang ijo wasyamina lan gawe aling-aling sapa Gusti Allah saking para malaikat kang ana ing kiwa tengene aras gawe aling-aling kelawan 70 apane kijabat aling-alingi 70 aling-aling min saljin saking salju wasyamina salju es beku wasyamina lan gawe aling-aling sapa Gusti Allah kelawan saking malaikat kang ana ing kiwa tengene aras kelawan 70 apane kijabat aling-alinge 70 aling-aling bimain saking banyu wasamina lan gawe aling-aling sapa Gusti Allah saking para malaikat kang ana ing kiwa tengene ngaras kelawan 70 apane kijabat aling-alinge 70 aling-aling bibardin saking udan uwa ini yang tadinya beku jadi cair wamalan layak lamuru illallah wamalan gawe aling-aling sapa Gusti Allah saking para malaikat kang ana ing kiwa tengene ngaras kelawan aling-aling layak lamuru kang ora weruh ing man sapa illallah angin kang pirsa Gusti Allah. Kapan paham keterangan ini, pahami yang kesimpulannya betapa kecilnya manusia, betapa kecilnya langit bumi seisinya. Maka jangan sombong, jangan merasa yang lain-lain. Kita ini adalah makhluk Allah ya, yang sangat kecil, sangat lemah dan wajib menyembah kepada Sang Pencipta yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal pikiran manusia ini sangat-sangat kecil. Ruang lingkupnya nih, walaupun sekarang katanya sudah canggih, bisa menggenggam dunia ya, dengan alat canggihnya itu kecil. Yang digenggam, yang bisa diliputi alat yang canggih itu hanya wilayah yang sangat kecil, sangat kecil. Di alam yang dibuat oleh Gusti Allah itu, makhluk yang dibuat Gusti Allah banyaknya gak keukur, tidak ada yang tahu, hanya Gusti Allah. Itu yang bisa diterangkan aja akal pikiran manusia sudah gak kuat. Yang mala ya'lamuhu illallah ini jauh lebih banyak. Wa min iku saking para malaikat ruhaniyuna utai malaikat ruhaniyun. Siapa itu malaikat ruhaniyun? Wa minhu ruhaniyun. Wallahu a'lam.